Wah, iki tak catet ana ing Gawekas selama iso metruk ya baru kali ini metruk ning Lemhanas RI kene. Wah iya, heeh. Kena cepak-cepak lan jangkep-jangkep ceritaku yang anak putu. Iya, heeh. Iki komplit Parwira Pradangga saka Amardi Budaya dadi Indah Utawadi. Waranggana cacah ana Catur Widowati, Catur Widoswara Wati iki sugih. Wati sugih-sugih. Dwara Wati, Dwara Lawang Wati sugih, tegese sugih gapura. Seni Wati, Seni Endah Wati sugih-sugih kaendahan. Iya, heeh. Wara Anggana, wara pilih Anggana Kijeng, dipilih Ijen peteta saupamane ana nggon pasamuwan kuwi pesinden. Heeh. Lah nek ni padang yoga patrape wong Semedi. Utawa uwi yoga wong patrap Semedi. Iya, heeh. Iki wis jangkep sak gamerane ora ketang. Ayo. Sak kamat-kamat atur panglipur Kang Gareng nggo cegah liyep. Monggo. Kakehan gunung tanpa bunda ayo ngaturi bintang tamu. Oh iya. Dipun kiring Mas begitu. Allah. Walang kekek. Walange katung. Walang kekek menika made in Madura. Leres Jawa Timur. Jawa Timur. Terus dikumandangake, dimasyarakatake dening Ibu Hajah Wajinah ing Solo, Jawa Tengah. Leres katelah si Ratu Walang Kekek. Leres. Wiwit jaman aku kuncung tekan gelung kuwi ora njelahi Walang Kekek kuwi. Nggih, leres. Lambang persatuan kok Pak. Ngaten nggih Mas Gareng. Nggih, wedal lagu saking Madura ingkang nyapinarke Ibu Waljina saking Solo. Nggih. Nyawiji dadi siji kondang saindenge Nuswantara Rama. Dun wong loro saya penak. Nun. Tak bikin karo Mas Gareng nembang. Oke. Nganggo aturan digenahke sing cetha. Siap. Aja susukan rasane. Gentenan sing penak. Saka tengen sik agi kiwa, engko kiwa agi tengen. Cara Jawa kuwi yen nglakoni kudu cara tengen dhisik. Tengen dhisik. Ya. Selamat datang Bapak Ibu sekalian. Semoga semua tidak ada halangan, selalu dalam lindungan Tuhan, diberi rezeki serta kesehatan.
Boten nyongko Mas Petruk. Nggih. Saya pikir kalau pentasnya ki ning Lemhanas, wis ngerti Lemhanas ki nggon pendidikane wong-wong sing arepe dadi pemimpin. Mestine ning kene ki tingkat pengamanannya luar biasa. Biasa. Tak pikir tamu kungku kira-kira ya gur siswa, gur bapak-bapak tok. Ternyata rakyat luar biasa, semuanya biuk ning kene kabeh mirsani. Neh. Akeh diakeh aja kakean ngomong kowe nembang genti. Ayo, sesuai perjanjian. MOU-nya gimana? Bar kiwa, tangan. Bar tengen, kiwa. Sing mau tangan. Saiki kiwa. Sesuai MOU. Aku. Ya. Tujune aku iki gudange parian. Tuku nanas neng kutha Madiun. Tuku timun taleni suket. Lemhanas lagi ulang tahun ingkang kaping 50. Bar kiwa tangan. Bar tengen kiwa. Mau kiwa. Saiki tangan. Wah, Lemhanas luar biasa ya, Reng. Ya sing legawa atine dipirsani piantun akeh iki. Ora apa-apa wong jenenge profesional, apapun yang terjadi dilakoni. Lah iya. Al-wa'du? Al-wa'du ya apa? Dainun. Nah, janji utang, janjine kiwa tengen, tengen kiwa. Nah, kita tuh kalau menepati janji uripe kepenak. Ya ora? Ora ya rekoso. Panas-panas. Aduh segara. Wiwit cilik ajar prihatin. Lemhanas lembaga negara ingkang didik para calon pemimpin. Mafia dihapus kiri pasar. Mulek kiwa tengen wancine nembang melarikan diri. Lemhanas luar biasa ya. Luar biasa. Saiki sapa sing nembang? Jatah tengen kiwa. Sakku sing kiwa. Iya no. Oke. Blangkonku. Blangkon? Oh iya. Wong ndokok blangkon sak gon-gon. Ayo. Bar kiwa, tangan, bar tengen. Al-wa'du. Wadu karmu ra karmu. Yo sabar. Innallaha sabirin. Maaf sabirin sok. Nah niki pun mboten sabar kok. Apa-apa. Watu biru. Nggo mata cincin. Kok dilalah nganggone kemis. Iki kancaku jenenge Dikin.
Alhamdulillah loro kencing maneh. Kurang adoh kene lho. Alasan. Ana yen perlu ora blangkone tok sak sirahe ngono pindah. Wut gawe wong loro eker-ekeran. Oh, ken. Ndi, Cak? Oh, Ndi, aku gelem, aku iki nyanyi saiki aku. Arep nyanyi arep mudar luweh. Ya lho entuk-entuke wong trimo lho entuk cicit siji lho. Kowe ngekek gur siji kamu kok sing ning dhuwur panggung wong loro. Tak dungakne rasa muyo. Sik. Iki mau wis direncana aku dikeki batu cincin sesuk kowe wis digaweke Apa? batu nisan. Oke. Aku nyanyi. Aku gelem nyanyi. Tapi ana syarate. Apa? Aku kan kudu jangkep, kowe jangkep aku ora jangkep. Napa? Blakonku jukukna sik. Aku nembang. Rumangsaku wong yen arep mati jalukane neka-neka ae. Ajake pesen terakhir bocah iki. Ora apa-apa. Ndi Mas wadahe pathakmu ndi? Bayati, tolong blangkone Bayati. Niku malati wong nganggo blangkon niku dikira dukun santet lho. Niki timbangane nganggo blangkone mbok nganggo sirahe dikin mboten masalah. Bayati, niki Mbah. Sake nika pun disia-sia kalih bojone. Kowe iki mau penggemar ngekek kowe ali-ali. Lah, Pak Nindyo itu juga merasa kasihan sama kamu. Mulai sesuk wis diciapi. Matur nuwun Bapak, matur nuwun paringanipun. Kain putih 7 meter. Pak Nindyo wis ngerti ukurane. Aku ki ora perlu 7 meter, sing 7 meter iku cepakan kowe. Nggonen sik lah kono. Kowe iki gua iki ora sembarangan. Saya itu belum pernah mengatakan walau saya itu kelahiran Banyuwangi. Saya tidak pernah sombong dengan kesaktian saya. Lek blangkonku mbok gua sak uyah-uyah ngene. Kowe ora ngerti kok. Blangkone lek kaya ngene iso mlaku dhewe lho iki. Blangkon iso mlaku dhewe. Ana remote. Lho, kok ya ceklen. Ngapusi kowe. Bapak Ibu mohon maaf, ini sekedar permainan bagi teman-teman yang sama-sama satu perguruan, mohon tidak mengganggu pada acara saya pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ampun, Reng. Aduh, glodok kobongan, Reng. Kobongan glodok. Iki. Iki. Dadi iso mlaku dhewe. Lah, iki mau mlaku dhewe. Aku ngono wae iso. Aku. Ya ampun, sak rambuté asem iki. Blangkone tonyo. Aku yo iso ke. Iso ning aja sak rambuté. Lah salahe katut dase. Iki lho, kok mesti iso mlaku dhewe. Iki gawonen. Oh iya. Ora ono apa-apane iki. Iki mau metu gambare piye carane? Lho sida mlaku ora iki? Sida. Oh iya coba. Waduh, Kin. Piye? Kin, apa? Iki bojomu to, Kin? Hah? Sapa? Bojomu, Kin. Ora mungkin bojoku ning omah ning kono. Lho, lah iki bayangane ketok ki turu karo sapa, Kin? Ya terserah. Hah? Ora apa-apa, turu karo sapa-sapa aku wis biasa. Entuk, Kin. Entuk. Tak susule. Ora duwe rasa sumelang blas. Kowe ora kena ngono karo bojone kok. Lembang wong loro. Lah lagi siji aku tok kowe urung kok. Lah iya, artinya iki dibarengke wong loro supaya waktune gembel lakon. Ya.
Aku karo kowe bareng wong loro. Ana loreng ulane dumung endi? Lho, iki parian. Oh, takon no. Takon. Ana loreng ulane dumung. Ulat dumung cak dikin. Sapa ning wit jagung? Ana arek wedok reng atine bingung. Docak dikin ula ndengok nyokot irung. Ana loreng ulane sawa. Ula sawa manggon yang wit klapa. Ana arek wedok reng atine gelo. Ula dengokin terus nyokot dada. Saya mudhun. Embolu nyuwak kene. Ana loreng ulane diwel. Ula tiba manggon yang wit apel. Ana arek wedok reng atine mangkel. Ula dengokin terus nyokot udah. Saya mudhun. Bahaya kurang sekilan iki. Ana loreng ulane luwuk. Oh, Lho ayo. mah, Lho kok emah? akeh ula kok golek luwuk. Lha iki parian. Karek nonton aki ya apa lek kowe nanggapi aku? Ana ula reng, ulane luwuk. Ula luwuk, manggone ngwe jeruk. Ana arek wedok reng kok tengak-tenguk. Walah Ken, Piye? ula dengok ora sida nyokot. Lho ora konsekuen ulane. Alah ulane warek entek udel telu lho Ken. Kowe takon tok le nuku ki lho. Wong ngedol ki aku bisa nuku. Ya aku ya iso lek aku. Tenan Tak tukune. ana ulane jeruk. Ulane luwuk. Nah, ula luwuk manggon ning witing jeruk. Iso jawab. Wah. Ya. Ana prawan Ken lagi tengok modian kurang sekilan. Ula ndengok reng banjur nyokot bathuk. Oh, ulamu pecicilan mula tinggal bojomu. Ula senengane sobok. Mula ya ora tau awet di bojo. Loh, sing penting saiki kesehatanku wis luar biasa reng. Lho, olahraga reng. Aku karo Om Anom olahraga. Ora percaya yen Pak Deanom mesti leres olahraga, Pak. Kula mboten kok napa ngekon kali Mas Diki ning kula mau ngelingke nganggo tembung wong urip aja lali tembung ibu. Nika tegesipun iman budaya olahraga. Lho yen Pak Anom olahraga ki aku percaya sabone Manahan Solo. Lah aku iya Manahan wong sak klub wagon. Manahan tak golek ora tau ana kowe ngeposmu silir. Kok kowe malah ngerti mesti kowe sing sering dolan rono kowe. Loh, aku RT-ne. Kowe tak takoni. Piye? Wong olahraga ki sing paling ringan apa? Lari. Lari kok orang bisa berlari itu sebab Mergon duwe sikil. urung karuan Ken. Setiap sapa sing duwe sikil iso mlayu. Wong bodoh ra entuk ngeyel. Hukume berat. Lah piye? Wah, wong mlayu mergo duwe sikil. Mergo duwe sikil. Ana sing duwe sikil ra iso mlayu. Apa kowe? Meja kursi. Bicara itu secara de facto. Aja de jure. Meja kursi mergo Duwe sikil. Ora iso mlayu. Loh, kenapa kok ora iso mlayu? Apa? Benda mati. Ya benda. Meja itu benda mati. Setiap yang benda mati tidak bisa lari. Urung karuan ora usah kakean ngomong. Loh. Apa yang wis benda mati ra iso mlayu? Ya, Mobil ke benda mati apa urip? mati. Kae mlayune ning tol ki 100 km per jam. Mlayu kae Ken. Lah. Ngomong karo dosen kok clemat-clemu. Kae iso mlayu. Kan ajan kae benda mati. Heeh. Ini kan duwe mesin. Angger di mesin, Angger duwe mesin iso urung mlayu. karuan Ken. Mesin jahit ke? Ayo manggon wae. Loh. Oh, kae ora mlayu mergo dipancal. Angger dipancal? Iso
mutere mergo dipancal. Mergo dipancal. Berarti bojomu kae mlayune mbok pancal ya. Ora ngono kuwi. Wis Pak Noval nyindir ngono wae malah kowe saiki. KDRT iki ngene iki. Untung kowe kenal Pak Noval. Lah kenapa? Apa ora kenal Pak Noval dikai seragam biru kowe. Seragam tahanan Polres. Wong senengane wong pancen ngene lho. Kabeh iki kudu diatur. Yen pancen nyambut gawe iki kepenake bareng-bareng luwih enteng, luwih ringan. Kaya Pak Anom kuwi disengkuyung para niaga abdi, pesinden ngono nyambut gawe enteng. Kejaba kuwi sing mirsani yo gatekke. Lah kowe digatekke penonton malah ora gelem mbut gawe. Kok sak kurang nyambut gawe, genah wis ngadeg ning kene nyambut gawe ngono lho. Apa yen wis ngadeg kene nyambut gawe, dene wayange kesore ngadeg. Apa nyambut gawe? Wis rek malah ngerak akeh tunggale ning ngono iki. Lah lali ya lho, Pak. Lah yen aku jelas nyambut gawe gelem nyanyi barang ngono nyambut gawe. Nyanyi ndi wong ket mau ya mung bisu wae. Lha kena kabeh padha mudeng iki mau walang keke sing keri wong ya wong loro. Iso wae mung siji bagi loro. Apa-apa dibagi, apa-apa dibagi. Wong yo nyambut gawe dhewe ngono. Kowe malah ora ngerti berita sing terakhir kok. Wis ora kenggo. Tenang. Engko iso mlaku dhewe blakonmu enggak. Iki kita itu kan baru pertama kali ning Lemhanas. Menawi Mas Petruk? Nggih, sami. Cek pisan iki. Iki panitia untuk tahun depan insya Allah juga wayangan. Alhamdulillah iki dicapik ngene ya, iki. Insya Allah nanti Pak Anom, saya, karo awakmu, insya Allah tahun ngarep. Iya, ning aku wis matur karo Pak Nindyo. Apa? Pak ngaten Pak, mbok tidak harus tahun depan, mbok majunya tuh jangan jauh-jauh 6 bulan saja. Ora perlu dadak ngenteni setahun. Ya kuwi ide jelas. Lah iya, soalnya nggih kula niki mesake ya lek setahun ngarep umure gareng nutut nek mboten kan mesake. Jadi ora ngantek tahun ngarep kok apik men nggih. Lah ke kancaku arek. Ngene wae supaya yakin takokno tahun ngarep ki aku nututi apa ora, kowe mati sik takono sing gabut ning kono. Ora emosi. Wong kok nglangkai jangkai sing gawe urip. Oh, iki aku prihatin iki. Mergane wayangan iki sponsore Droke. Iki ana setan mie, ana kopi. Lah kok nganti saiki wong metu kopi iki piye? Kowe do nang ndi iki? Kowe iki bareng edan iki. Kowe iki nyindir apa piye? Lho lha iki malah tutup ngono kok. Ya wis entek mau wis didahar wong semene kae. Oh, setan no. Lah iya. Oh, wis jan. Ayo, Bang. Iya, lo tak, iki kanggo keselamatane kabeh tak sholawat tombati. Apa? Apa tuh? Lu wong guyu kok seneni ngopo to? Ilahi lastolil firdaus si jahimi fahabli taubatan wa ghafir dunubi fa innaka ghafirud dambil adimi. Ati iku ana 5 perkara kaping pisan maca Al-Qur'an sak maknane
sujine sapa bisa ngelakoni Lelagon yang bernapaskan agama Islam. Iki Tombowati. Leres Rama wah niki. Ugi dipun pundhut dening Ibu Bandiah. Graha Prima Tambun Selatan. Menika katur kagem sedaya penggemar Ringgit Purwa. Nggih. Matur nuwun. Wonten tunggilipun. Napa Rama? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula nyuwun lelagon Caping Gunung Nyidam Sari kalian Pepeling. Wah, oke mantap dong. Nggih kan tuku kaset ngono, Pak. Lah iya, kok ora nanggap dhewe. Nah, lagune dowi-dowi. Nggih. Mugi-mugi Pak Anom ugi Mas Bayu tansah kuncara anjayeng bawana. Amin. Amin. Saking kula Bapak Haji Dr. Andes Suyono Saputra Bekasi Timur. Weh, Cobi nyuwun pangapunten Om. Menika ingkang surat ingkang kitung mugi oh ya mugi-mugi Pak Ano Mas Bayu sehat walafiat ugi mboten ketinggalan cak dikit. Nggih. Dan kepada Mas Gareng mudah-mudahan dalam waktu yang tidak terlalu lama banyak rezekinya. Amin. Melu tak dongakne kowe. Gareng imammu ganep. Reng. Non amin karo hamin wis beda lho. Oh, lados pundi Rama? Ya amin. Oh, amin. Nggih. Wah, ngono ya cocok karo anakku wedok ya ngono. Jangan amin, Pak. Sing betul amin. Oh, sing bener amin. Amin. Wah, anak aku melu seneng. Nggih, Bapak Ibu menika walotoh setiap malamnya cuman sekedar gareng, tapi alhamdulillah putri-putrinya dua itu putri semua, yang satu sudah masuk di kedokteran dan yang satu baru saja masuk di kedokteran. Alhamdulillah aku melu seneng. Ya dokter teman. Lah nek aku takon. Nun Pak, anakmu loro wedok kabeh. Nggih, cewek pangestunipun cewek-cewek sedaya. Sing arep sapa sing angka loro sapa? Jenenge? Oh, naminipun Ajrina Lutfita Bayu Putri, Pak. Wah, sae. Wong asma Kinarya Japa nggih kula jenengke sing sae nggih. Gadheng bocah niku ayu menik-menik kali kancane diparapi Nini, Pak. Anak sing pertama. Celuk-celukane. Nggih sing ajeng lulus kedokteran kuwi sing Pak. Nggih. Ingkang nomor kali ingkang nembe ketampi kedokteran kok naminipun Atalia Sania Bayu Putri. Laripun lemu ginu-ginu dipun parapi Nunuk. Oh, nggih. Alhamdulillah pangestu panjenengan lari kalih niku mboten akur, Pak. Akur kok alhamdulillah. Loh, yo wong ki enek masalahe. Loh, masalahe jelas, Pak. Cewek ki mesti rebutan cowok. Nek niku eloke lelakon. Heeh. Ayune ayu Nini, pinter Nini. Nek anggere enten cowok mriku niku sing digoleki mboten Nini, ning nunuke. Niki jane ana apa to? Anakmu jenenge Nini karo Nunu. Anggere ana cowok rono sing digoleki nunuke. Oh ngono. Lah iki aku timbul tanda tanya besar jane nunuke iki ana apa? Apa yang cowok rono ki nyawang nunuke nyermumu ngono kuwi. Muga awake gede. Loh, lah ngendikane Pak Anom, setiap orang itu punya aura sendiri-sendiri. No, aurane nunuke kuwi luwih gedhe timbangane Nini. Heeh. Dadi anu nunuke Nini piye-piye? Siji-siji aja. Oh iya. Dadi keterangane, Pak. Nggih. Ambil kesimpulan. Heeh. Hidup di dunia itu kalau punya kekurangan kaya anakku ki, kalah pinter kalah ayu. Kalau punya kekurangan hidup di dunia itu jangan sampai rendah diri, minder sampai tidak mau kumpul. Ingatlah di dalam kekurangan Anda, di balik kekurangan Anda pasti ada kelebihannya.
Bagaimana kita cara memunculkannya? Kok anakmu kedokteran, kabeh kedokteran. Cita-citane apa to? Kok anakmu lek dadi dokter terus njaluk ngopo? Loh, ngoperasi kowe kan. Wintine. Aku ndongakne lho, ndongakne apik lho. Malah ngoperasi aku. Lha yen ki lara dioperasi anakku apa ora ringan? Kowe ora seneng? Oh, diwaraske ya? Lho, diwalaske yen iso ora iso pateni sisan. Ya jan nemen-nemen to ning. Lha wong ning anak dokter mriksa pasien yo diwaraske yo takon. Ning anakmu najan keilmuannya maju, dhek akhlake yo apik. Ngaji wingi yo ngomong karo aku, Om Dikin, mboten ketang sithik-sithik kula jenengan ajari Al-Qur'an. Tak ajari mulai Iqra, tak ajari. Wis, anakmu wis pinter, wis fasih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mulakno sonduk lek wong tuamu menawa Pak Gareng rada awake semlumut panas kuwi wacaknya Yasin. Iki wis tak ajari anakmu. Oh, kowe sing meling kuwi to, Kek? Heeh. Wah, lah iya. Bedino ngapalke Yasin kok. Heeh. Lah sale nduk kuliah ki mesti ana KKN-e. Sadurunge ki kerja mesti kudu KKN sih. Heeh. Lah, yen besok dienggo bapak iki KKN-e gunen Pak Dimu Dikin kae. Kae lho lan niku mboten napa-napa mboten lara. Sengkakno aku ngono. Nggih, terima kasih. Lho, Pak Ano men matur nuwun kok. Terima kasih Pak lek bukan kok. Oh, tak kira nyengkake kowe terima kasih. Gari semprul. Ngersake caping gunung niki wae monggo. Ah, caping gunung. Gungan dateng Mbak Darsini saking Sragen. Oke. Ki pesinden silep godhong ganyong. Napa? Indung-indung bathuke nono. Ning ngangeni. Nggih, cedhak omahe. Oh nggih. Bar mudik Mudik ning mapan perapatan. nggih. Wah, jae bar jamu Loh, duwe dalam Jakarta to? mapan perapatan. Alhamdulillah. Kowe yo gak mampir nggonamu? Sapa? Jadi omahmu Salemba. Kowe ra mampir omahmu. Kono wis ditutup kok. Pindah ning ngene kono kok. Nang Turki pindahe. Napa, Pak? Nang Turki. Turki niku napa? Turut kijing. Wis malah ngerti ya. Kula ni terminal Solo. Monggo penaturaken Mbak Darsini. Saben bengi Jinglange Kang Gareng karo Cak Dike. Ah ya. Ayo. Suara sik napa kula sik? Suara sik lan jengking bareng. Oh, nggih. yen memajang mung karo janur kuning. Hebat. Tepuk tangan Bapak Ibu. Kayak golek. Ah, kok wayang golek mau dirogoi ya, Pak. Rogoi kowe ra mung ngongkon wong tepuk tangan, kowe ya diglengok. Saya ikut sutradara. Kalau sutradara tidak memerintahkan, aku ya tidak begitu. Gentos sak dikit monggo. Wis kumono. Iki bos adil ngene iki. Ya. Lah om kowe jeglek murah niat kono ya ora dijenggo.
jeglek. Minggir. Ganti. Ora urung lah ya sing tuwa to. Adek puno kok meh ora katut. Ayo dah. Tepuk tangan Bapak Ibu, tepuk tangan luar biasa. Kecewa kok tepuk tangan lho. Tapi kan bagus. Mlebu telu nglepeh ngono lho. Enggak ngerti ora kelingane tajaan tak leboke telu pek. Monggo. Jan, dhewe kok garingan ya reng. Nggih, Kim, mudhun Kim. Aja dhuwur-dhuwur. Aku ning kene. Lho, lah sini dhuwur apa sapa? Kok ora dijeglen ya iki? Oke nyawamu wis munggah Kim. Nah, seneng kowe lek kancane modar. Kowe seneng lek kancane modar. Lho tak dukung. Kanca ora ngono kuwi. Mas Dike, iki arep parian ku Kanjeng Lense. Lah, wong kowe waton joget kowe ora ngerti kok parian. Monggo, parian pun wiwit saking Mbak Yanti. Nah, Nyulek gareng. Ora napalan yo to, Kim. Pariane terserah sing marii. Monggo. Surabaya, Surabaya. kota pahlawan, Terus Lemhanas Jaya, tiada yang lawan. amin. Kesuni jadai. Kentos Mbak Hesti. Yo, piye dilangui? Betawi, kota Jakarta, Terus Lemhanas RI, jaya selamanya. alhamdulillah. Ora nyoron dhisik cah drep lho saiki pinter tenan. Hesti wi. Depen ki ning tengah sawah ki pas tandur. Weh, mulane Karo rendeng-rendeng tak rungok lho, tak api misale tak larak yang bagian tak dusi resik kae. Tak presiden bae apik suarane. Kula nggih nate ngerti ya, Mas Nggih. Petro. Nggih. Kuwi lagi derep ngono karo jeboli suket ngono kuwi. Heeh. Terus barono klekaran dheke. Aku ya ngerti ya. Aku ya meneng ae aku. Ngapa? Dhek klekaran. Aku ya meneng. Engko tak SMS. Ora, mbok SMS isuk tak tilihani dhewe. Yo, Mbak Fahmiatin made in Ponorogo. Tuku nanas, Bergenjang tuku nanas. cacahe papat, Nggih, mepet terus. Dirgahayu Lemhanas, pencetak calon pemimpin hebat. Amin. Sinjane agar kopen cerdas-cerdas aku. Tenang ya. Weh, coba cawisane ora ana seneke ulate peteng. Monggo selasinyipun Lah iki. Mbak Darsini. Mbak Darsini. Butuh babrah nek. Kembang menur, Apa? kembang menur. Kalau sholat iku reng. Lah ge wong jenengan nyebawa metu brewangane. Sais pan nyentak karo aku. Nggih. Mai cedak lho. Iya. Kelegan terus. Dicas ae. Wong arep padha bojo malah isin.
Ayo nganggo topeng ora. Padha bojone kok nganggo topeng. Lah isin ngono dene. Lah napa mboten gagap-gagap nganggo topeng. Iya, terus ke. Kembang menur, kembang cepaka, Pak Budi Gubernur, mugi panjang yuswa. Amin. Mandi menika Pak Budi menika doanipun orang-orang teraniaya niku. Mau bardiane ayah bojone. Dipekakak karo bojone. Kireng drigi sih ya. Oh lah. Ungkal-ungkal. Ngungkal. Sik kepengin kurang. Gareng kok sing muni Mas Diki iki Kowe Ra manut perintahe pimpinan. Ake kuanyar. Oleh ngekeki. Iki lak wong sing ngekeki ning kono kuwi. ora padha ki ngandake nek. Pancen ngetokke bar keyake Pak. Diken ku lho mboten ayo ken. Dadi kene ya. Nganti ra iso parian pengarang lagu ra iso parian kok bacok kowe. ungkal-ungkal. Ungkal-ungkal. Sing diungkal pacul. Heeh. Pak Noval kula binjing wangsul ngoten nuwun. Ora karepmu. Nggih, disangoni Pak, sangoni slamet ya, muga ora ana alangan sawijapa. Amin. Nah, sing penting itu. Heeh. Paring ana duit yen ra slamet gelem kowe. So lek nek awak dhewe Semarang ngendikane Pak Noval arep bayangan dhewe. Ya alhamdulillah. Tak teni. Dari Bayangkara. Hari Bayangkara. Insyaallah nggih. Neno. Panas sudan aling-aling capek Muni sing ngedang gawanku kok. Oh, Lah supaya aku ben muni kudu piye? ya piye carane wong Jerbasuki mawa biya. Akeh. Siji apa loro? Ya saonone wong ana drijine 5 kowe iki ya sak duwemu keke. Loro. Yen perlu ki ya sak nyawamu kekno sak. Wong akeh duweni loro ya keke loro, ora usah taren. Ya, muni ya. Nah, kon muni ya. Ah. Nih, iya. Demi suara kok. Ayo. Ayo. Lha entek wis. Wis dinemen kok. Wis entek. Wis kantong iya. Iya Mbak Dar, jenengan langsung langgame. Ya, Pak, ali-ali kula pripun niku? Lho sakarepku. Aku ngurusi tembang ora ngurusi akeh. Akeh kok. Kene iki nembang ora akeh-akehan. Ya. Iya, Mbak. Gunung sikane Ino
kasih sampun katur caping gunung. Nggih. Menika layangipun kathah sanget. Niki Bapak kondur napa Pak Budi. Ngaturaken wilujeng kondur Rama. Nggih. Istirahat wilujeng istirahat. Istirahat Bapak. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Tugasipun tasih panjang. Nggih. Pamundutan saking sinten Mas Petro? Niki kajeng kula dadek siji kriyen. Nggih, margi nek dituruti kabeh mungkin lakone entek niki. Wah, nggih, menawa kedadipun rangkum rumiyin. Nggih. Wilujeng dalu Pak Dalang, Mbok Bilih kepareng kula nyuwun lelagon sarung jagung slendro. Weh, cocok. Paturaken ageng penuhun kula Bapak Sarifuddin Bubaran Jaya Bekasi Timur. Yai Bekasi kata ingkang Panom nyuwun sarung jagung slendro. Lagu menika kagem Mas Didik Apriyadi Jalan Waru Gedong Jakarta. Matur nuwun sanget saking kula Bapak Sunardi. Monggo menika wonten malih Saking ngersakaken sarung jagung slendro katur dumateng kula aturaken gunging panuwun saking Bapak Haji Pagiman Gra Prima Baru Tambun. Monggo Mbak Fahmi pun aturaken sarung jagung slendro. Bener nembang kula kalih napa niku nglumpuki layange. Monggo. Iki sarunge jagung pancen nyoto abete kabecut rasno ora nate kelo lan kewe kucita yen suwaya jalilo piye janjine iki sarunge jagung pancen nyoto abete tanpa rinasa watone kapan bisa tansah rukun manunggal lahir batin senadyan munggah gunung medun jurang tanpa beda wong nyatane ngono parasetyane ngati bunga susah padha iki sarunge jagung luwih abot tinimbang si bondo donya kae bebasane sarung jagung paranyoto abot Katur sarung jagung slendro sampun kelampahan. Nggih, nika versinipun enggal sarung jagungipun. Nggih, inggih. Nggih, Jendro. Lusi dalu Pak Anom, nggih, sing dalu sugeng ngayahi wajib. Kula saking komunitas Sugino Siswa Carita utawi KSS C
Derek manganyi bagya pakteran dalu menika nyuwun sewu kidalang mbok kepareng kula nyuwun lelagon eling-eling Banyumasan. Lusi dalu Pak Dalang kula nyuwun lelagon gagrag Banyumasan. Katut Bapak Adi Swadinoto Cisalak Cimanggis Bogor. Katut Ibu Bandiah, Ibu Yustina, Ibu Ulis Sulastri, Ibu Tika Inggraha Prima. Katur Pak Suyono Saputra Bekasi, Ibu Sri Ambangun wis maningsih Graha Prima Tambun maturun. Saking kula Ibu Suwartiah Nunung Asrama Delan Jakarta Timur. Nggih. Kula saking Bapak Budi Harsono Graha Prima Tambun ngersakaken gagrag Banyumasan. Nggih. Niki saking Pak Hadi Swadinoto ngersakaken lelagon gagrag Banyumasan. Monggo Mbak Yanti punaturaken bawanipun rumiyin. Iki kula aturaken kanca-kanca KAS FC Pak ingkang mirsani dalu menika, Pak. Menika jangkep KAS FC Jakarta sami nglompak. Nggih, niki kanca-kanca Jakarta KAS FC. Nggih. Pangkur Banyumasan. Monggo, Mbak. Raden Arya Perkudara nyata lamun Satria Jodi picek. Iki raine kanca didupak iki lho. Perkudara ku ora ngono kuwi. Masalahe dekek rai sak gon-gon. Ora iso dekek sing apik ngono. Kene joget kok. Monggo. Lakone Werkudara kembar. Yen ngandika sing siji ora mlebu. Keren pindah Wis mlebu tadi. Wis tak ketok penonton kok capek pilar ngene lho. dasar satria prawira Rama eling kula eling dunungane
Banyumasan apa Surabayaan ketoke kasar ning seger. Nggih. Dinamis. Iramanipun dinamis niki. Dinamis. Energik penuh. Nek yen manut Rama nggih boten bakal menggeh-menggeh. Leres. Pun jogete nggih santai mawon. Sarwa cablaka. Cablaka. Panom kula nyuwun aja dipleroki. Nggih. Kagem Pak Hadi Swadinata, Ibu Yustina, Bu Nunung, Bu Lilik, Sulastri, saha Ibu Tika Graha Prima, katur Bapak Dr. Andes Suyono Saputra Bekasi Timur, ugi katur Ibu Haja Sri Ambangun Wismaningsih Graha Prima Tambun, kula Bapak Mesiran Graha Prima Tambun. Nggih. Jenggalu Pak Petruk Jenggalu mengucapkan selamat ulang tahun kepada Lembaga Ketahanan Nasional ke-50. Semoga semakin jaya. Amin. Kula nyuwun lelagon aja dipleroki. Nggih. Katur Kas FC Jakarta, matur nuwun. Saking kula Matius Sunarno saking Wonogiri. Oh nggih, waduh. Saking kula Pak Ramidi Utomo Perum Papan Mas Mangunjaya Bekasi, aja dipleroki. Saking Bapak Gunardi Kampung Melayu Jakarta Timur, Nggih. aja dipleroki. Aja dipleroki. Saking Ibu Yustina Graha Prima Tambun, menika katur Pak Bari, Pak Sriono, Pak Budi Harsono, Pak Hadi Suhadi Notok, Ibu Haja Sri Ambangun, saha Ibu Bandiah Turun. Saking Ibu Yustina Graha Prima Tambun. Nggih. Monggo, Cok. Terbanyak aja dipleroki. Aja dipleroki. Nggih. Menika kangge anu nyambet wekdal Mas Gareng. Nggih. Monggo. Ayo aja dikeroki. Pleroki kok keroki. Lah lagi Pleroki. Yuk. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Bagoke keri ing jaman Kok ya sing eling eling bapa iku budaya. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Bagoke keri ing jaman Kok ya sing eling eling bapa iku budaya. pancene bener kandha. Matur nuwun, terima kasih sampun katur lagon aja dipleroki. Leres apa? Terakhir, Truk, iki nek selesake sambel kemangi. Sambel kemangi. Sapa sing sambel, Gong? Ayo Mbak Fahmi to. Nggih. Menika saking kula Kapten Subari Graha Prima Tambun Selatan. Kagem sedaya pamriksa Sutresna Budaya. Nggih. Sambel kemangi kula kintunaken dumateng derek kula Mas Amin
yang sampun paring pinten-pinten akeh dumateng kula. Ora mung kowe tok aku ya matur nuwun. Lah iya karo kanca-kanca KSFC ingkang rawuh dalu niki. Nggih. Nggih ingkang sampun kasebat asmanipun matur nuwun dening Kang Dereng sedaya kula dongaaken ilang kerenge kari sabare. Amin. Ilang modile mung kali lomone. Amin. Kados Pak Amin napa wau. Nggih. Ilang larane mung kali warase. Amin. Ilang mlate mung kali sugihe. Amin. Ilang bodhone mung kali pintere. Amin. Ilang susahe mung kali senenge. Amin. Males ilang kali sregepe. Amin. Ilang congkrahe mung kali rukune. Amin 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 ya rabbal. Kaya dene warga KSFC. Amin. Monggo pun aturaken Mbak Fahmi. Ayo terus langsung jula-juli. Ya, monggo. Ngidul Cak Dikin. Halo. Halo. Halo 12. 12 nggih. Indonesia tanah airku, Islam, Buddha, Kristen lan Hindu. Ayo dulur kabeh bersatu untuk membangun Indonesia selalu. Iku ngono lak pari ane dulur.
manuk tengah segara ayo tumandang bangun negara. Mani mananggura sing ngati wilujeng injing para pami ya rasa pinaraka ingkang amirsani pagelaran kita ringgit wacucal sedalu natas ingkang sakeca mijil saking Surakarta Ki Anong Surata ladalangipun yo Pak Darsini Mulak para sangel Juno sira kangen